Wong kok kerdasteran. Wong dina-dina gur ngondi daster terus pusing delok. Dek, ini tahu. Ngopo, Pak? Ora lho. Bisa nggak sih gue dina-dina nggak sekolah di daster? Sepet ngerti nggak? Isu awan sore berdaster sing tinggoni. Lah emang ngopo to, Pak? Wong iki yo penak didinggo, larek nendi juga lho emang iki macak nyetil-nyetil ki. Koyo Dewi ki lho. Bacaane seger, lambine apik. Didelok yo enak no lho. Lho kowe berdasteran terus nang omahku gumbrak-gumbruk. Sepet ngerti ora? Lah kok kowe malah banding-bandingno aku karo bojone wong to, Pak? Berarti kowe malah seneng nyawang bojone wong daripada bojone dhewe. Yo ora lho, Dek. Aku lho ngei gambaran kowe supaya kowe iki ngoco. Supaya kowe ben mikir. Dadi iki ben nang omah ki bojomu ki yo seneng nyawange, ngerti ora? Alah kowe iki nyatrone nggak mikir perasaanku belas kok, Pak. Dadi wong lanang kowe iki emang nggak mikir kok. Kowe iki mikir perasaanku ngono lho, ngomong koyo ngono ki. Kok Pak, patut di wong lanang. Ya kurang apa karo kowe iki. Kok kowe sing